Adem tenan lho Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh ya sudah. Iya. Lagi apa mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Gak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe kok basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Heeh. Iya, kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku isin aku. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut, asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngerebut. Aku diteke Cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, katanya Mbak Cita rela. Kalau nggak apa-apa? Iya. Iya. Ayo pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir Tin. Ya? Nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda? Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miar nang kono, ha? Modar. Nggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh nggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman ngoncong wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wih terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak anggere aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok mlek iki turu ngene iki. Muni ora. Ah, sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya. Terus kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu gawe sing gedhe ya genderane. Tancep kayak ngene gelengan. Apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang. Neno. Agawe gregeting. Pak ya? Delok mana? Oh, wong asline ra apale kok gayane
ganti cakepan ya, Pak? Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe kreketing ati Nora mendo tak pikat bu lute bendo Ya, soalnya diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Malah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Ini meng menghilangkan adem lho, Pak. Aming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kula lahiran kagak bisa. kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali angkrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Ayo. Iya, kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndati kira kancaku iseng aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya, berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa, ndak usah macem-macem toh. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omong nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mepo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piyai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walikan kene lho. Kula ora ngerti. Basa walikan Yojakana ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho. Ya. Apa sah? Boyahohoi ora apa-apa. Oh, Nah, halat apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter ya. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilet. Apa? Libel. Libel. Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Dene pinter. Nembang? Ayo sah libel sah. Yo kita libel bareng. Ya. Esok
awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggolek isih tak sayang ngobrol ora krasa esuk awak ganti Sambung. Mbak Katin.